W75. Kali guys. Sepuluh hewu. Ento bayam separo ento 8.000 nanas 2,5. Nggih, boleh. Ayo sebentar dulu. Dulu sebentar. Orang musim mbak tomat mau kan gue sithik tok tapi wis entek. Heeh. Sik. Ono nek 0,5 kilo ki bener 0,5 kilo juga. Sik sisi 2000 kanggo mbak. Tak olongke nek kanggo. Wis tak. Ya, ndek mau tunggalin. Sik. Sabar guys, sabar. Ya tomate ya kira tuh mantem ten siro lu pasang 500 ya milah dewe fotonya minggu ya tomat cici saya 500 tomat 1.500 guys karena lagi mahal ini ya apa ya 11 karo 23 karo itu 26 27 30 karo 10 40 kira bakul guys esok nana oh tenang baik guys bakulnya persep guys ada nih limo karo loro pitu pitu karo telu sepuluh sepuluh karo rombo 30 32 36 mbah ayo mbah ah rong ayo nama ayo mbah oh oh tenang urano sing gue rong ayo nano wah jen eh mbah 70 terima kasih oh sing gue indang rola saya bu loro telu papa setengah 6,5 karo loro setengah songo 10.500 karo iki papat 14,5 karo 1000 15,5 20,500 24,5 karo papat 6,5 6,5 karo iki 6 32,5 karo iki 35,5 35,5 wah makanannya bermacam-macam aneka ragam wah rano nega blok gablok orang naik ketan lopes iki bubur iki sate cepil berapa ya cah iki maling-maling lu tenan loh pindang murah kok 10 ribuan bu ya begitulah bu kalau pengen cantik request saja bu kalau pengen cantik request saja singpuran singpuran jenengan kok ya bentul loh bentuk apa bentuk bentul kentang kelinci dan nek sing murah nih kok malah sing 8.000 nih sini cili-cili dikatah nih